Rina lagi ya. Biarin. Andekan niki kutut manggung, monggo. Karo Mbak Yumu Giarton meriksani ke Taiwan. Nggih, niki request ndek wau. Monggo Mbak Yuriri. Nyambut gawe ya. Ri. Ya, iya Mas Kino. Dites sone dites. Oh, sone dites dhisik. Tes. Kena dopinuk suarane. Iki karo lungguh apa karo mengatek. Wes dingah-dingah hawi mau senek. Lah kok dingah-dingah kepiye to? Mau ki senek campur sari. Bengi ki. Piye Mas? Mas. Sore Tak celuk Mas ben seneng. Aja cerak-cerak. Lah ngopo? Sing nafsu kowe aku gak nafsu lho. Aku ki Allah kok ngerti kene lho. Wah aku anggen. Kene lho. Wah aku. Bocah tek kemakin. Nek njaluk aja saiki. Njaluk apa? Heh. Kowe ki duwe apa tek tak jaluk? Jare njaluk kutut. Alah-alah, abrakan kaya ngene kutute apa iya ta? Abrakan ngene malah kutute manggoe ter ter ngono mangsane. Ki. Kuwi mong gayamu ya ta. Asline apa menek? Lah dicoba piye? Yo ndang. Heh? Aja ning kene malah yo wuh engko Pak Lurah pengin kok malah bingung aku. Waduh. Mbak, iki mbah tua iki ora gelem aku wae. Iki jare aku nek mi aku engko ndak krasa pipis. Heeh, Mbak, aku arep mimik, aku arep mimik susu ya iya. Milih aku. Lah aku nek mimik aku agen nguyuh, mimik susu kan sanget. Ngombok cokot. Ora ndentuk kan ora perih. Aku suwe-suwe te geli karo ta iki. Geli kan malah piye nek geli kan. Geli kan. Geli kok ngene ya. Ih mengkiri. Sak cilik iki pemudeng. Kowe nek rong mudeng aja nyaur lak bacok dhewe iki yo. Ora mudeng. Pengen yo tuku ning RRI kono. Sida apa ora? Sida. Sida. Kowe pengen apa, Mas? Iki sing gawe iki kok kompak temen apa ya saka Karang Taruna ngono. Karang Taruna ketoke. Lah iya to. Apik. Beda karo Karang Taruna aku ri. Wah, aku anggih yang ini udah mendem kok. Bila ngundamu? Wah. Wah, mas lingser jantek kami dengengen. Apa? Wih wong putuh. Iki wong dek. Hati-hati lo tangannya sampean mau biye tanganmu mau biye. Iki wong dek. Bocah kini demok tenang uno. Alah misur barang kaya ngono aku gila. Gila kok golek iki panen. Wih tenang sing marane gila yang digolek kuwi kok. Diajeng wilis iki tek ya gelem kok duwe tangga kaya ngene. Iki nek bengi apa ora nrutus. Cemburu mesti kowe, kowe cemburu. Ketok ya, Les. Cemburu, cemburu. Kowe cedhak aku, Pak. Iki bengi mesti nrutus wae cah iki. Golek bekecot. Badhe kina lagi ya. Pak e. Umpama sampean nganu wong telu apa ya kuat. Nganu wong telu apa, nganu apa? Maksud e ki piye ya? Umpama di bojo telu ngene iki ngono lho apa ya kuat ngono. Alah-alah ra mati-mati ri. Nah. Ya, carane aja mati sik no. Anak iku wis sik. Mati ki nek dhuwur ngisor ya. Hai.
Iki sing uripi mung iki ne tok. Rungono sing ngendar iki mau. Mati ki dhuwure tok, isore urip blapo setruk. Kene ya melok nyendro kok. Hi karo nyatane ya ndek anak loro e. Ngene wae ya de ya. Tri, nek kita kira gila ijolno sing gawe anu kalau dekor kalau. Lah iki bagus-bagus. Mosok ya. Lanang padha lanang bentik no le. Yo. Paraku. Iki malah melu aku rene. Mas, aja rene Mas, kowe ngadu Mas. Kowe ngadu. Ngesir kowe Mas. Tenang, cai ngesir kowe. Wel, golek cai. Kowe golek cai ngene iki to. Cemburu. Alah nono. Ayo mendingan sing nggo ujul bak kuning kae no kendhe sapi wolu. Kowe alah kucing boleh gudiken. Le. Mbok dhe sing agem jilbab. Alah. Ping. Coba sampean nyedak engko lak gibrah-gibrah rono wae. Leng sing WA dhewe kok. Lah rewo kaya ngono. Sing jadi ya, lo malah narim, engkau mas, dan lo WA aku tilpok WA aneh di. Nomor maksudnya, oh. Nomor WA. Oh, oh. WA aku engkau lepok no WA mu ya di. Gino, orang loro mas jadi, nomor di nomor WA, WA aku lo mang lepok WA aneh jenengan ye. Ya. Lah nggone WA ne sampean apa wis dilebokne WA ne nggone. No. Aku yo ora sotah. No, sak durunge mlebu wis tak gecek sik. Sing iki piye dheweke? Aku moh tenan lho iki jane. Yakine. Walah, modar sek moh leren iki aku. Enak ulo gitu, ulo. Alam buk Ben. Kok ngeyel lo. Wek, cokot lo mbo lo wek. Orang apa-apa kok mas. Nyat sing tak boleh iyo kuwi. Eh, tenan ri, tenan. Ulo tenan kuwi. Alam buk Ben. Wah, yang melebu. Coba cekelen. Moh, gede ulaku kok. Ya pengen lah ngapusi gue enak lo cagu dipangan gue ratu no tak pangan diri nama mau tenang yuk ini pa iso mangan orang diuntu dimut-mut ya sisi ya kelomoh ini ngopo ini kayak melu-melu wae lo Karang Taruna. Tolong glono kresek Mas, kacang iki lebono kreseke Mas. Lah ngopo? Lah ngopo? Dimun mbahmu. Ora iso mangan kacang to. Lho, sing nyina mawi pangerten sing cedake sampean glo dikeki budir. Iki lho, rasane po piye? Ora. Ngene ya, anu. Tulang rik tulang lah. Aku kilo nek nyerempet brengose. Rik, iki pasangan jabelen ndang. Enak gudirmu. Mboten. Nah ngono to piye ngono. Ning pelang. Ha
Tenang, Pak. Aku tenang. Kowe meneng apa ora? Ya meneng ra, Mas. Meneng apa ora? Heh. Meneng apa ora? Aja meneng. Makne iki ya. Kuwi jare ora tedas, kacang ora tedas, semping ora tedas, roti ora tedas, mami iki wae ya. Loh kok nyemumu? Ah. Eri, nek dulang ngono kiki bringose dicopot sik, mungkin iki pasangan kok. Sopo pasangan iki? Copot. Ora percaya. Eh kon copot rini. Ceret. Lah, wah. Dulu angel. Alam yo mimik to yo, mimik sik. Mimik sik. Oh. Orang diudak gulone lah karang taruna kejar. Ya mimi ngopo tek plola-plolo ki. Mimi. Ndang kok ya selak seret malah mati lho wengko. Kene. Di. Enek kodok bencok, Di. Enek kodok ijo, Di. Kukumu ki enek apane? Ora enek apa-apane. Nya Mimi. Diombe sik to Pak Dewe, engko sereten. Muntah ngono kok ya. Nggih, seger to kandhani kok. Seger legi manis to. Enak to. Enak to. Dih, niki enten gulane napa cokak? Lah ngopo? Wasin ora umum. Mosok asin. Iki monggo nyogok apa mau? Lah kowe biasane nyogok apa kok teko aku? Wah, wah bener ada sangit-sangit. Itu dobol jaran ngene ndi, Mas? Eh, kuwi jenenge iki ora bol jaran. Lah apa? Bol jaran. Lah nek nggonku Klaten ngene dobel jaran ngono kok. Ora sing ngene iki kae. Wah, menunuk ya. Wah, jan kaya wae. Apa iki malah mbayangke sing ora-ora. Wong tuwek pikirane horor wae. Yo tak kudang yo. Heh. Halo, Mas kayak ngantian kaget loh, Mas. Dek, upomo loh, Dek. Sampeyan wat di sapi pinten, Dek? Kakuan sapi pinten? Loro, dilong siji nggo. Dilong siji sesuk guru yal. Moh. Ampun, Dek. Jenengan nek duwe apa-apa aja didol. Ampun turun niku. Lah niku bojone didol kok, Dik. Heeh. Penting kena nggo royane cah pirang genah kok. Kulo kulo to penak niki ngomah wis ora genah, Dik. Bojo kulo tak pateni to. Petuk niki to. Wih. Enak niki kok, Dik, ngomah. Lho tenan niku upama negara Sragen iki, wah tenan, Mas. Renek hukume bojoku tak londrekke kok. Bojo tak dilondrekne karo rumangsane le wong awakmu dhewe kaya kumpuman nanduk kaya ngono kok. Ngenyek bojone wae ya, Dik ya. Gonggo manduk ning mlunuh. Nek kaya kowe wah jan. Aku tak getem-getem karo cah iki. Iki rasane rene. Ora. Maneman kaya kowe iki. Ketek.
ku kong bosok ya kowe. Lek, lah wong tanganmu ki cilik dadi ra ketok saka mburi. Mulah ku ancak-ancak gen ketok ngene. Anut. Eh, matane nggo ngene iki. Ngene anggo guk ya guk ya. Ngabani kok koyo bedil. Kangen nerang ini ramai. Sampean ngerti ra? Mbak kuwi nganti gila lho, aja mbok cedhaki. Malah dicedhaki. Lho, arep mlayu lho. Mbak gak ngomong. Ora apa-apa, iki ya wong padha awake dhewe. Ya mong iki wong elek ngono ya to. Aku wong Mbak, ya iso ngentup barang kok. Iso ngentup. Itu ngentup ku pengen. Lah iki po tawon ndas tek iso ngentupi. Oh, gak. Tawon jendeng. Kak Pak, ngapa Mbak kok sajak ngumono elek banget to? Semrawut ngono. Kae ceng lecer. Ceng. Lebokke botol. Kuwi nek metu ya nyat ngono kuwi ya lebokke botol neh wae. Iya ya Mas. Nek metu sego kok ya. Ayo demam. Eko ini pinter ya. Iki son iki pinter kok. Son iki apik tenan. Eh demam. Ro. Wah, sing disangge lho. Aku nek momo napuk cah kuwi to jane. Aku nek napuk wedi dosa. Mergone wong tuwek. Aja ditapuk. Lah terus? Wepuken ngene.
Sugeng kade. Pasuryanmu langsung saka HP. Oh nggih. Nah, jadi HP. HP apa GPS ya, Mas? IPS apa HPS? Iki oh, suwe-suwe tek marai emosi. Aduh ya Allah. Mas, HP TTS, Mas. Ganti TTS. Lah HP tetanus ya lho. Ombe sliramu lho ya. Iku upama lho. Ning aja krungu sing jaga tip. Ya ya, ngapa? Aja rono to. Ngapa? Ha. Wis upama wis. Ya, kon ngelapi. Apa? Eh? Diganti apa? Kici miring. Ya, ya dahare ditelasne sik engko gek ndang beksa kene ya. Eh, iki sing ngomong Tek suarane cilik banget iki piyane sing endi? Oh. Arep besik. Arep ijing, Mas. Piye, Mas? Piye? Enek ngopo? Eh, iki ning ngendikane mic piye ta? Dan ditutuke, dan diganti sing anyar lagune. Apa contone, Mas? Ijing turu. Ijing turu. Eh, alah, alah. Iya, iya. Eh, suaramu tak cilik kemen. Suaran cilik. Lah tak kira sing ngomongi cah SD ngono mau. Ngerti ku malah cah paut kok. Eh, apa? Ngono. Anu, engko antara kidul angkal biasa ya, Mas. Angkar golek mbayung. Pakan Bye.
kan suarane yang medit ya. Heeh. Nek nadane bes Mas Samyani. Arep mulih adol omah. Mosok ra entuk. Deh.